Wah, aku ora trimo. Hah? Apa kuwi nuku cebol? Piye ki? Wah. Weh, naga cebol ngamuk. Aku ora trimo, aku kalah. Naga cebol rasa nesunan. Maju. Ndang maju, maju. Dobel rusak. Kuat meras virus gak kuatku. Naga cebol. Alah naga ngelisengi. Alah mlayu wae lah. Walah pecundang. Goblok, godak kowe. Tak keprok ye. Weh. Aja. Es anget, tokno. Walah lelet tak gaene wae lah. Turu wae. Tak gaene wae. Walah robot ra estetik. Kene. Maju. Turu wae gua. Ra guna. Weh aja mau gua. Piye to? Ngamuk aku ora trimo kalah. Kalah kok ora trimo. Piye to ya? Lah yo. Kalah trimo. Lah yo apa keadaan? Kuwi no ceritane ketembelan jin pargoy. Jine kuwi ngowahi obat ben kuwi naga cebole pargoy. Ngono ceritane kuwi. Lah, nyapa percaya pargoy? Bocah kesurupan. Ayo.